Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten? Saya Ernawati dari Jatikerto, Gus. Mana itu? Kromengan dekatnya Kepanjen, Gus. Dekat sini ya? Insyaallah nggih. Eh? Bila? Satu jam, Gus, kurang lebih. Pira-pira? Oh, 20 menit. Oh, satu jam ini liwatin jenengan. Nganu kono? Macet. Hujan. Oh, liwat hujan. Bene liwat hujan, nyapa toh. Sak jam. Oh. Rong jam ramo apa? Liwatin Banyuwangi kono. Goes. Eh, jenengan Bu Erna ya? Ge. Sama siapa ke sini? Sama rombongan tetangga. Oh, tetangga. Naik apa itu? Motor? Naik mobil apa? Kijang, Gus. Oh, Kijang. Berarti wong limo, wolu. Tujuh. Wah, apian. Putrane pinten, Bu Erna? Tiga, Gus. Ya, yang pertama sudah menikah, yang kedua kerja, yang ketiga masih kelas 1 SMP, mondok. Hmm. Bojone, ninggi? Sampun kerahmatullah, Gus. 3 tahun yang lalu. Oh, mari saya mundur berarti. Dan ini jenengan tenggriyo alias sinten? Sama anak yang kedua, Gus. Oh, sama itu saja. Itu tapi sudah menikah ya? Belum, Gus. Wedok. Yang pertama perempuan. Ya, tapi kan serapi. Yang kedua laki-laki. Oh, sing mondok. Sing mondok perempuan. Dah kuwi lho, beli. Pengennya dapat mantu kayak Gus Ikdam itu lho. Lho yo kipli iki. Kipli iki nek ning padangan jan plek rupaku. Iki mangan jane kipli iso ngaji to ning gayane ngono kuwi. Insyaallah. Oh, wong kene wis ora usah sowan ning Karanggaya ora usah sowan kipli ae. Njaluk donga apa piye sowan kipli kuwi, Mang? Gus minta tolong boleh? Napa? Insyaallah saya pengen buka toko usaha plastik. Saya minta tolong dikasih nama, Gus, supaya berkah. Kaget aku tak kira kon menek kambil lho kok. Kaget aku ya. Saya bingung, Gus, mau nyari nama yang biar berkah barokah. Toko plastik. Injih. Ya dijenengi toko plastik ngene. Ya, masa toko plastik aja, Gus? Toko pas ngene, toko plastik Al-Barakah. Al-Barakah. Al-Barakah ya kene. Barakah napa berkah, Gus? Al-Barakah gen rada keren. Al-Barakah alhamdulillah. Matur suwun, Gus. Saya tuh sampai apa ya dalam hati ya Allah pengin ketemu Gus Idam, minta jasa. Saya tuh Gus demi Allah. Nggih, Mas Gus. Tenane. Aku ndung aku pengin cetuk kipli iki ya. Ya tuh pengen dikasih nama. Aku sampai ngipi-ngipi kapan cetuk kipli ya Allah. Aku ya ngono. Tangi turun golek kipli, kipli, kipli. Oh, akhirnya dicetuk nih gimang, tiba-tiba nah, di malah torok 500.000. Wala pli pli, dekerok panjenengan kipli. Sedekah, Gus. Nggih, sedekah. Wah tapi yo telung tahun, tapi yo jenengan berarti gadah toko nggih niku. Insya Allah masih gandeng sama ibu, ibu buka toko warung. Oh, jadi karo ngerawat ibu, nemeni ibu ya? Nggih, ten warung. Oh nggih, istimewa pun mugi-mugi. Ya apa piye? Golek neh piye? Ora. Sing aras-arasen, Gus. Oh, aras-arasen akeh boyo ning kene aja percaya. Sing tulus mek sitok kipli tok lho kene. Waduh, mantu nggih. Ah, nyampe mantu sedulih ning sing mondok kuwi, Mang. Insyaallah. Gua kan nunggu toko plastik kuwi. Pinter iki piye dodol plastik. Napa toko plastik iki jan jenenge toko kipli. Waduh. Wah, laris iki, Go. Kipli. Jadi uang mesti ngene. Wah, iki toko kipli kae sing tau diceluk Gus Idam kae ngono. Iku gedhe nang toko kipli kuwi pemuda deker. Toko deker mawon, Gus. Ya wis ngono kuwi ra apa. Jenenge apa? Barakah nggih, Gus. Sumber rezeki ya apik. Barakah niku ya apik. Barakah napa sumber rezeki? Heeh, wis jan pilih kuwi. Jan pilih dhewe. Nggih, nggih. Heeh. Heeh. Engko nek apa nganu bingung engko bengi turu. Engko bengi tak impeni. Alhamdulillah. Tak kabari ngono lho. Aku yo karo mikir, hooh. Aku arep WA yo ora duwe nomere, alah tak impeni ngono ae. Hooh. Aku muni apa wis di antara loro kuwi ngono ya to. Ya to. Nek mboten kula sing dugi engko bengi yo kipli kuwi. Kipli ku ngabari segenae piye ngono ya to. Korban kipli. Wis anu. Jenengan iki sangoni kali sing sedekah-sedekah iki 500 piro ya? Rondo bojone ninggal 1 juta pisan nek gendang tek duite. Amin amin ya rabbal
Amin. Rodo-rodo sudah koi. Ya Allah, tabarakallah, matur suwun sangat lho, Gus. Semoga yang ngasih donatur rezekinya makin lancar, sehat selalu. Amin. Hidupnya semakin berkah barokah. Amin. Semua urusannya dimudahkan. Amin. Dan doa-doanya diijabahi sama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Toko plastiknya mugi-mugi lancar, Bu. Amin ya Rabbi. Sok muga-muga eleh mantu sing kepener lah. Amin, nggih. Sing api, sing saleh. Nggih, sing SMP ayu lho, Gus. Eh sampun lho, Gus. Tapi nek ayu kipli iki ora patek butuh. Butuhe iki sing salihah. Nggih. Matur suwun sangat, Gus, nggih. Nggih, sami-sami. Gus Idang juga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Nambah momongan lagi perempuan nggih, Gus. Amin. Assalamualaikum. Kayak ngewangi momong ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, mari untuk 1 juta ya luas ndonga ya beliau. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki tiyang ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Nek kula yakin jenengan sing rawuh niki arep elek apa apik niki kula yakin mangkana fitulabil ilmi kanat al jannatu fitulabi. Barang siapa yang semangat mencari ilmu yang bermanfaat, sesungguhnya dia mencari surganya Allah. Mugi-mugi kabeh ahli surga. Amin Allahumma. Amin. Lah kula niki cerita ngaji babakan ngeten iki. Wau ning daerah ngendi Mas Yugo wau? Ke Jabung, teng daerah Jabung Malang sore niki wau lho. Kula ngaji ngeten iki, sonten wau teng Jabung dalem. Jabung Malang. Ngaji babakan niki bab niki mlakno nyapa kok bengi iki tak baleni. Tiba-tiba ya nek uang ning akhir kula kan kadang nakoni uang ngoten lho. Ning akhir pengajiane nek tiyang sepuh perempuan tangga-tangga ning kanan kiri ning ngeten niki Gus, niki mawon ditimbali ibu niki jenenge Bu Sutiyati ngono ya. Bu Siyati nek mboten klentu. Lah umure pinten? 103 tahun. Umure 103 tahun. Perempuan ngadeke jek jejek, mature jek cetha mboten pikun. Akhirnya tak tangleti, jenengan niku kegiatane napa teng griya? Amaliae jenengan napa, Bu Sutiyati? Jawabanipun napa? Kula niku pokok istiqomah maca surat Yasin. Maca waqiah. Mantun niku yo ngibadah. Ngapunten ngapunten. Pekerjaane napa? Yo jeboli suket, besiki suket, Gus. Terus putrane jenengan pinten? Songo. Lah bocah saiki duwe anak loro ngene kudu kengsel ae. Anake songo wis ditata kabeh karo Gusti Allah. Kegiatane mek gur ngaji, deres kuwi mang waqiah karo deres Quran sak liyane. Karo maca Yasin, mari kuwi karo ngibadah ditata. Umure 103. Lah awake dhewe nek kaken maksiat, enek sing lambung, sing wotak watuk kaya aku ngene iki. Yo, Bra. Lah ternyata pancen taat ning Gusti Allah kuwi hadiahe luar biasa. Ora padha karo jalan sehat sing dienek ning idam opo Pak Lurah. Nek sing dienek ning idam opo Pak Lurah hadiahe mek kipas angin karo magic. Magicom lah tiba no entuk dekengan pusat tenan nek to ada teng Gusti Allah. Mulane koyo jenengan kok lekas uripe koyo abot, uripe iki koyo kakehan cobaan. Fafiru ilallah, mlayu ning Gusti Allah. Ngibadahi ditoton neh, ngajine ditoton neh, gumbul wong soleh. Insyaallah mari kuwi jenengan akan menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ning kene sing susah-susah susah ilang kabeh. Amin Allahumma. Amin. Bu Sutiyati ngoten niku, anake songo. Lah banten niku kula telusuri ning tangga-tanggane tuan rumah niku tibakno niku tiyang niku dipenging yuga-yugane songo niku gak gelem. Dadi kadang besiki makam, besiki ngarep omahe wong, kadang nyucek ning lambine tiyang. Lah niku kadang disangoni sak ikhlase dan sebagainya. Anake songo iki wis nyambut gawe kabeh, tata kabeh. Umure mari kuwi kula tangkleti. Monggo jenengan nyanyi Indonesia Raya mboten, Gus. Kula kalah. Amin Allahumma. Amin. Lah menungso niku kadang ya wis ngerti. Gus kula niku jane ora usah diomongi taat ning Gusti Allah nyebabi tentrem. Nyebabi tumurune kekuatan saking Gusti Allah.
nyebabi awake dhewe ditata Gusti Allah, dimulyakne Gusti Allah pun ngerti. Ning kadang atine awake dhewe niki kemrungsung, ana kalane lekas nglakoni ketaatan, awake dhewe niki wau jik kepikiran karo wong sing larani awake dhewe. Leres napa mboten? Ana kalane awake dhewe kadang kepikiran utang-utange awake dhewe. Ana kalane lekas awake dhewe ngibadah, pengin ngaji, pengin salat, pengin nata sembarange, pengin sedekah, dilala jek enek penyakit-penyakit ati sing dadekne awake dhewe iki grundel. Biasane nate to ngoten niku. Lekas arep yasinan, lekas arep nyapa muslimatan suwo mangat dilalah ra cocok karo pengurusé mbok walik neh. Dilalah arep sedekah ning masjid apa piye ngono ra cocok karo takmire. Kowe arep nyeblukne kotakan gak sida. Dilalah arep nukone semen nenek musala dibangun apa piye wis gak sida neh. Krana pegel gak cocok karo sapa. Arep pengajian ngene iki dilalah wah iki timbadra iki kowe nek ngene aku rada pegel karo kae mbok walik mulih neh. Wis ra karu-karuan. Wis ngoten niku tiyang. Lah, mila panjenengan sedaya nek pancen niat ingsun pengin nglakoni ibadah nata uripe nyedhek dhateng Gusti Allah, niki sing paling penting nomor siji napa? Ditata niate. Niate bener-bener golek ridhone Gusti Allah. Nek pancen uripe kok jek rung tenang, kakehan kemrungsung mikir kono mikir ngene. Lah, niki kula waosne dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali. Syekh Adil Ali bin Ali niku dawuhaken nalikane uang kemrungsung merasa hidup ini sangatlah berat. Nyun saya uangnya kadang terpuruk utang nu malah ragem nyapo-nyapo to. Malah kadang ora patek nyapo wis mau jerene kena ujian apa terpuruk nyapo apa nek cah nom-nom ngono kae kadang masalah asmara ngono lho. Ditinggal rabi nentone ra cocok apa piye ngono weh mogok makan rong minggu. Apa mek rong minggu? Rong wulan no gen mati. Kadang ngombe putas barang, nyapa putas baygon. Rada cepet. Lah ngono kuwi kan krana uripe ra tenang. Mila ketenangan iku penting. Ketenangan iki penting lho kaya saiki ngaji to nang ngrungokne nyawang layar barang apa enak no mboten ngene iki. Jajal ngene iki cara enek sing ra tenang sitok ngono maro-maro nyuwincingne latu-latune ketok ngono. Ya budrek kae dhewe. Nggih to? Lah ketenangan iku penting. Dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali, pripun kuncine ketenangan? Qaidu sittin satarihuka katsiran. Ada 6 prinsip, ada 6 perkara yang dapat memberimu ketenangan hidup. Wa anta tatlaqi latmatil haya. Nalikane jenengan niku merasa hidup ini sangatlah keras atau ujian hidupmu itu sangatlah keras. Nek jenengan tahu ngrasa ngoten niku, niki enek 6 kuncine. Jenengan niki urip tenang. Kuwi mang cobane semisal warna-warna dilalah dicoba anak. Nggih napa mboten? Diomongi malah nyuwuk kan ya pegel. Gek kadang jenengan ya gregeten kok lokne pisan bocah koyo setan berarti jenenganan mboke setan. Kadang ngono kuwi, wegel arep bojone, "Pe iki apa wong lanang kok koyo ngene?" Wong lanang koyo iblis berarti jenengan bojone iblis. Lah ngono kuwi. Lah uwange kadangan kan ngono, duwe bojok ra kena ditata, mboke koyo gusik jam gandeng titik terus beneh. Wah, umpamane, ya ta? Apa koyo banser-banser sing soleh-soleh iki? Wong gusik jame dikawal kok ndane bojone, mesti dijarne. Ora-ora. Ya mesti dikawal, ya ta? Nah, kok enek uang nalikane jibek masalah ketenangan hidup merasa hidup ini sangatlah keras kejam. Ya Allah nyambut gawe kene iki usum nandur apa to kene? Nandur kopi kok ya koyo ngene. Kok ya ora api-api iki piye wis dipupuk, dirabuk, diopo wis iki kok ora tepat-tepat ya Allah urip koyo ngene padahal tanggungane akeh ngene. Kuncine ketenangan nopo? Dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali nalikane jenengan ngerasa urip iki keras, setelah itu jenengan itu kok bingung untuk menyelesaikan kehidupan ini. Yang pertama adalah ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiarika li nafsik. Jenengan kudu yakin bahwasanya keputusane Gusti Allah niki yo mesti luweh apik khairun min ikhtiarika li nafsik daripada keputusane panjenengan. Bocah kadung duwe calon dilalah sedowo mentenan wong tuwa gak cocok mari kuwi malah dirabi kancane galau cipek
Nek bocah kuwi duwe prinsip sing tenak pertama niki, ikhtiarullah ilaka khairun min ikhtiari kali nafsi. Wong kuwi bakal padang. Mesti iki pilihane Gusti Allah iki mesti luwe apik. Wis yo ora apa-apa berarti aku ora sida karo dheke. Wong nandur kopi kadung tenanan. Dilalah asile iki mang sire panene rego, rego. Saiki pira to? Kopi sekilo pira saiki? 50. 70 saiki. Biasane 70 iki apik apa elek? Apik. Lah, sing diarep-arep regane 70 apa 80? Heh? Pira? Sing kok arep-arep 90. Nek ra ono 100, dolen ning Arab Saudi. Wong kok suwi-suwi karepe dhewe. Ditakoni tenanan malah njuk muluk-muluk. Jaluke 100. Dolen ning Vietnam kono. Lah ikhtiarullah ilaka khairun min ikhtiari kali nafsi. Kadung no wandur ngecepne tenanan. Sing diarep-arep ingko panene kuwi ingko pas nek iso rega 90 utawa 100. Wah, lah kuwi. Mari unduh langsung tuku Pajero, mari unduh tuku Fortuner, iya toh. Sing rodok garangan no, mari unduh Rabineh, mangklek iki. Kowe plaki ae. Iya toh. Lah dilalah pas mari unduh kuwi mang, dilalah pas panen teke-teke kuwi mang regane pas ora patek tepak, 30. 35, 40. Kan iki hawane pengen mangan pager toh, Pak. Yo, Pak. Lah, jenenganan mesti ra tenang, akhire arep ngibadah yo ra tenang, cethuk uang yo ra tenang, cethuk uang duwe-duwe yo pegel. Aku wis kesel koyo ngene, kadang yo rumangsa ra trima karo keputusane Gusti. Kuncine sing pertama gen tenang napa? Ikhtiarullah ilaka khairun min ikhtiari kali nafsi. Keputusane Gusti Allah iki mesti luweh apik. Lho Gus, mboten semudah niku tapi nglakoni. Kunci ketenangan sing nomor 2, aedhe kudu yakin Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Pasti di balik peristiwa itu tersimpan hikmah yang sangat luar biasa. Dibalik saiki karo Gusti Allah dikeki kangelan rego sing murah iki, nek aku mampu sabar, aku mampu nglakoni, mesti Gusti Allah ngekeki hadiah sing luwih gedhe. Fa inna ma'al usri yusr, inna ma'al usri yusr, sakwise kangelan bakale pe. Insyaallah padang tenang. Dadi uang winang nalikane ra duwe dhuwit ya ora terpuruk, nalikane duwe dhuwit ya ora patek kemunju. Kemunculan rapatek kemaruk kadang kan enek tau uang rada duit kaya susah ben cetuk uang enek ini majelis sambat cakruk ini warung kopi sambat cetuk uang sambat barang di duit kemleletnya ra umum ini warung kopi enek uang liwat loh arep dituku ya pernah titik-titik kudu nuku uang lah nek uang duit prinsip tenangnya tadi tenang duit-duit tenang rapatek duit-duit ya ta tenang. Biasa lah, jadi ini campuri biasa, Gus. Biasa, aman, gini iki. Ngerokok kadang enak, ya rapopo. Orang enak, ya watuk didik, ngono ae. Pokok ramati, ngono ae. Kan ya tenang. Sing nomor telu, kuncinya ketenangan apa? Ya tikal farju min haitulah tahtasib. Jenengan kudu yakin bahwasannya kebahagiaan, kelapangan hidup panjenengan suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan panjenengan. Uang niku enek wayahe dhewe, nikmate dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Jabatan iki lho enek masane. Nggih napa mboten? 5 taun pisan ganti. Sugihe uang iki lho kadang ya ora pancet, ora kok panggah kuwi, ora panggah wong kuwi, kadang biyen wong kae ora duwe apa-apa, moro-moro duwe. Kadang wong kae biyen duwe, kadang ya malih ra duwe. Kan wonten niku to. Lah jenengan kudu yakin bahwasanya ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Kebahagiaan kelapangan hidup panjenengan pasti suatu saat akan datang di luar dugaane panjenengan. Wis conto kula muni ngene iki kula ngomongne awakku dhewe. Kula berapa tahun yang lalu 4 tahun atau 5 tahun yang lalu ngaji mek mulai cah 7. Mari kuwi wis tak telateni istiqomah ket mulai dilokne wong, dicaci wong, dintai jamake dhewe, dilokne jamake dhewe tak lakoni istiqomah sak isoku. Solawatan malam Jumat simtuduran ning markas mriko tak lakoni wis sampai ae dhewe nyapa sampai diundang ning istana sampai nyapa wis gak kroso Pak
di luar dugaan ae dhewe. Ndik iki tangleti tiyang Gus, jenengan iku sakniki iso mencapai seperti ini pernah bermimpi apa tidak? Kula ora tau tuku kendaraan, moro-moro wayah tak hitung ndik iki nyelameti mobil iki kok enek 15. Nek ngekeki sedaya, mboten nate dalem tumbas. Ya tangleti niki margono apa piye? Mboten nate kula tumbas perak kendaraan mboten nate. Akhirnya kalau duit celengan ngono itu tak gini kok nih, aduh dingi, tak sili duit saya iki, tuku HS sitok gini neng kei uang, ungu lah sitok gini neng kei uang, is kei, terus aku ditakon terus mari kui malih produk uripin duit pena, nopo, wong kulo niku lorong nih kadang dirayan rumah sakit, Gus, niki kulo siapi kamar VIP saya, rumah sakit nopo, sayangi kok nawani rumah kamar lo, rumah sakit. Boten aku ya rasir loro aku ya ngono. Lho tenanan direktur-direkture telepon Ryan. Jenengan nek awake rapi enak mriki mawon iki privasi kamare penak. Lho saya nang rumah sakit tok nek jenengan grem gawe ya ora apa-apa. Ya iya kuwi. Dadi sampe teko ngono terus akhire beberapa waktu kanca kula niku takok. Gus jenengan niku tau mimpi enggak? Dengan posisi seperti ini duwe kanca ngaji ning dinti sakmene. Kula ben ngaji kan semene-semene iki rata-rata. Mang ning Malang yo bek. Niku tau ngipi no mboten. Dulure akeh koyo ngene nggih mboten nate. Penting kula lakoni mawon. Lah ternyata dalile yo sesuai niku wau. Nek kowe pengin tenang ya tinggal farju min haisul atasib. Sudahlah. Kamu pasti akan melewati masa-masa seperti ini, masa sulit-sulit seperti ini dan pasti setelah ini akan kemudahan di luar dugaan panjenengan. Tenang mawon. Mugi-mugi sedaya bakal dadi wong mulya donya akhirat. Bejo donya akhirat. Nek jenengan iso ngoten wis to wenang dilalah anak cek rodok bedhik, rodok nakal wis didongakne di Fatihai ae. Bojo rodok bedhik Fatihai, Fatihah ra kodal wacane tahlil. Tahlil ra kodal talqin ngono ae. Nah, ngeri to? Wis mugi-mugi sedaya slamet donya akhirat. Pun engko tak terusne sing nomor 4 dan seterusnya. Pun saat niki bareng-bareng mumpung tiange kuatah kados ngeten niki jajal. Sing ning kulon yo madhep rene, ae dhewe bareng-bareng ngedhukne rahmate Gusti Allah, maca selawat Jibril. Flashe HP dimpakne kabeh. Tak dungakne sing gelem ngempakne HP, HP-ne ndang ganti apik, mulih kok kene rejekine lancar. Kopine regane larang kabeh. Panen sugih kabeh. Sing kerja yo sugih, sing unduh yo sugih, sing duwe sawah ya suge, amin Allahumma, amin. Ya jajal timbak nih flase, titik men. Ah kurang akeh, bek nih, empak none, sing rum timbak nih. Ah sing ragil empak nih tapi gua HP layari bentet. Nah, wes kono, sing ulan madep rini sih, rapopo. Ku madep orang none, madep layar. Pak nih HP ya. Mengke wayah sholat Jibril, mengke nih ngubah nih, kimi melok aku wae, saiki angkatan tok nih nih, ya toh. Nah, bareng-bareng niatono nglakoni perintah Gusti Allah maca selawat. Nek lampu niki yo mek gin rame gin semangat ngono ae nggih. Jenengan gelem maca selawat man shalla alaihi salatan wahidah sallallahu alaihi wasallam. Allah akan menurunkan 10 rahmatnya kangge wong sing maca selawat pisan. Lah niki jangan bayang nih, ae di maca selawat ping wong pira niki. Berapa ratus ribu rahmatnya Allah pada malam hari ini nek jenengan gelem nerokne maca selawat akan tumurun teng desa niki. Teng jamaah niki. Nek jenengane entuk rahmat Gusti Allah, masalah jenengan tuntas beres kabeh. Amin Allahumma. Amin. Yo semangat ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu. Diangkat tok sik. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, nganan. Thank you.
kabadrun ya Rasulullah bukuluri anta syamsun anta badrun ya Muhammad Rasulullah Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika atine padhang. Pikirane padhang. Tangga-tangga tepale ingkang nderek nyengkuyung acara dalu punika mugi-mugi diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Rizkine tambah lancar, hajat-hajate diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Masya Allah, ternyata tiangnya kuwadah banget nih kau nggih. Jenakeh banget wong kene karo pengajian demen tenan ya. Oh, karo wong ganteng ya demen. Wah, sampai ndelok ngowoh-ngowoh cikire apa ra gringgingen iki. Sampai enek banser wirawiri nawesu. Sampai anu, Pak ra ketok, Pak. Apa ra ketok, Pak? Ngono Masya Allah, mak-mak, mak-mak sejenak melupakan suami. Wis, ngeten iki apa ya wong tumpang sari kabeh apa ya wong banglan kabeh? Malang. Porengan. Topengan. Romengan. Ngendi wi romengane?
kok kira iki aku apal ngono ya karo kene iki. Lek ngomong saenake dhewe.